Enak sekali lur ya, makan ikan asin di tepi pantai. Ubud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baneng wis nyoncong sego. Ayo mangan iwak asin mangkai lur. Kayak gak ya posian? Ya gak, gulone cincau lah. Iki ngeramut ese lur, pokoknya kok kemari mangku durampung ese yo. Wis tenan dhewe yo. Iki iwak asine lur. Nah, kaya ngene iki nang ayo madang sikik. Ditweplokno nang sego ngene. Dan iwak asin iki sing penting ono ndase. Oh, senengane mbak iki. Mbak Jo seneng ora? Mbak Jo padha wae. Wes lur, ayo melok aku madang golek nggon. Sik aku tak golek wisukan. Gawa no men, aku tak wes sik men. Orang nggak ngombe? Orang nyasar banyu kali kono wae wis ana kok. Kok ambek ngombe? Tapi apa pedesen? Alah, wong pedesi lombok wae kok. Wong pedesi manak wae ra kapok. Lho, bocah-bocah iki bar dolanan iki mau ki. Oh, lah kayak ono wong ngarit enggak? Engko aku ki mek samarku ki kok nek njaluk enggak? Mergo ki nggawane mek setitik karo wane nggawa panci ta tenggok ngono kae yo. Langsung dipinarakno lho. Oh, ngono ah. Ayo nek kok bagian mule njuk segone. Wis aku tak madhep ning kene iki wae. Yo. Ning tak madhep rono enggak cuma depe mbuang. Ora apa-apa. Ayo sun an. Kono wae lho. Kono wae kok. Oh, badukan kono. Ayo. Ngelak semilir angin to. Angin semilir semilir. Wae iki lho. Nah lor, wes oleh nggon lah. Ceritanya nggon iki lor, iki leren ngontrak disik. Saulan sadurunge mangan, iku wes kudune alhamdulillah rabbil alamin durung mangan wis glegeken. Iki kudune wes ngedip disik nek ora ngono iki ra uman nggon. Kan iki nang Bali. Nang Bali. Ya wis ya lor ya, nang iki ayo mel aku madang bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, iwak asin. Nah, kok iki koyo ngene rupamu wae kok dadi nilane enake ya. Nduk, ayo madang. Ah, wong liwat kok sak dijaluk tapi tawa-tawa. Ya mikir tawa-tawa wae kok sawangane nguntal ora tawa-tawa kancane, ngono gak iso sawangane. Bismillah. Ternyata men tidak kalah enaknya. Ono pencite ngene iki tambah awenak. Masuk panu. Arep cepet samplokan po? Ki nak dulang. Mojo sik aja sik. Ayo rene, aturan. Kurang obat aku. Ayo percuma obat. Ora apa-apa kan obat iku diminum sebelum makan soalnya. Oh iya ta. Lho ya iya, oh iya sih. Aku sampe ke melecer sama ini. Enak air atau telur, temenan. Mbok sampe ngerti bahasa aku tak gak. Enak air atau telur, aku saking enak ya. Enak sekali lur ya, makan ikan asin di tepi pantai. Ubud. Ubud kutuk. Kutuk. Kaya emang dengan aku dumulin gak? Lapo? Embu. Tak warang ini, aja banter-banter bu, aku cepet ntek vlognya orang nutut. Aku nalan dulu ya. Aku ini jangan heran kok ntelok, wong mangan kok sok suwe, ngono kepite. Apa ngunyahnya aku sih kurang suwe ya mas? Iya, harusnya kan 32 kunyahan ngono kan. Masuk sih, basal. Sama enggak, telung kunyahan dilek. Ah ini bu dewe mas, bisa sengol loh. Agak sengol kita ngomong, delundung lah bu dewe. Kamu karang aja, tapi ini loh, embo ya, karang
kepiye apa tamakku biyen iki tenggorokanku iki wis dioperasikno paralon yo. Iki sakmene yo yo iki yo ora kese nek prosoku nek ora. Lek biyen mungkin cilikane sampean kan arek cilik kan biasanya didoti. Heeh. Lek sampean gak dikombor. Ambo kira ono wedhus kok iso lho. Ya ngene iki mangan iki diluk ngono ki njuk wis ora ngelek dhewe. Lagi kok koyo wis otomatis ngono lho lur madhale iku. Lho, soalnya ngelek iki yo ngono. Sesuai ambek pulukane. Jagongan sithik-sithik ngono gak langsung kelek kabeh ngono. Wis ra mbakas ngelek apa sing penting seger waras. Penting seger waras lho. Sebelah ini para korang segini, gak yang ngono tam, dongannya dulurku kabeh, ya Allah makasih ya lur ya. Bandung iki wis, disupport, didongakno, didukung, disembarang, dingah pokoknya sih rekan iki. Bandung sak keluarga iki wis disenengno ambek dulur-dulur online ku kabeh. Wis aku wis tenan iki wis ngomong ngono kuwi. Jan orang bujuke orang ngapusi tenanan, aku wis matur suwun. Dan nrimo sak kata-katae pokoknya nggih. Monggo. Jeneng gak ngalami iwak asin jene. Heeh. Mbok iki yo ayam sebelah tetep nyandak iwak asin. Heeh. Iwak asin iki mbare rasa turu. Kilingan terus. Amone masak iwak asin ngene iki to. Bengi arep merem ngono kae iki. Mangki no magic sono sego apa gak yo. Kaya aneh sik yo. Sewit wit delon wit. Sego no magic mangke sik ora yo. Dibuka no mbek pelan. Bisa ibu, apa? Siapa sih gurung mangan? Terus mangan kabeh? Wah, gua gile ngatek. Gule ajang. Nggak sanggu turu, nggak ngeleng. Kamar madang lah sih, turu. Melek, mecicil, ngantek. Buang imbal sih komenan ngono kae. Ini orang bendino. Orang kadang nih tempat iwaknya cocok kayak ngini kiwa asin ngini ki. Ini jendengnya enak itu loh. Sama tulisan itu wow. Oh enak. Bu guru kayak mulai sekolah ngasto. Paling antaranya yang ngelir. Mungkin tak tawani wak asin kayak saking senengnya ya iyo. Apa malah doyan. Nah ceritanya lor. Elis ini lucu. Mbo ya jendengnya bocah cilik ini pemikiran ini ya apa raro. Dek iki mulai sekolah. Nek sekolah niku ana wong dodol bakso 5000an, Lur. Bakso niku yo enak, tenan enak, pentol iki enak. Seger baksone. Aku yo ngicipi yoan. Gak ngicipi deng tuku. Aku yo tuku. Tuku loro tak ndulang adek iki situ, sing situ aku ngicipi bareng-bareng. Mari ngono ya. Lah kok ana gurune kemarone kemang wis pesen bakso. Mbok antarane dienggo nyugi tamu, mbok yo apa aku iki ora paham. Mbok bakso kemang telu nggih. Lah bu guru jare ngene. Iya ngene. Satu tambah satu ada berapa? Elis iki ngono. Nah kok guru ini dibadeki. Gak kurang ajar anakan. Ada dua, dijawab-jawab dhewe ngono. Anu, dua apa empat? Dua. Empat apa dua? Dua ngene. Mari ngono kita. Mari ngono gurune ki nampani bakso. Lho mah, bu guru kok makan bakso jane. Ya ndak apa-apa, Dek. Bakso itu bisa dimakan semua orang. Aku nem. Kok guru kok makan bakso ya, Ma? Aneh jare ngono. Kok piye tadi aku bakso ki panganan kok aneh aku ngono. Dek iki pikirane iki piye ngono lho. Maksudnya iki kok guru kok mangan bakso? Bakso kan kok panganane wong. Guru kan biasanya ning ngene anak-anak makan banyak sayur, ikan yang bergizi, maksudnya ngene ngono kan. Dek ngono ya. Lah kok sing ngandani aku malah mangan bakso iki piye? Iya kok jane Elis iki sembuh alah. Dan lucu tenan kok cakai iki. Ha, gimana iki to? Arep pentas iki Jawa niki iki arep mau dikira dhek pentas iki munggah panggung ijenan. Untuk mari ngene iki arek les lur. Wis tak sambi ambek ngomong lur dhek rada dawa titik videone. Nah, sego niku kudu entek ae ngene iki jan. Lho, wis entek. Ya engko piringe, godhonge iki. Iki wae yo. Mbok sak mau yo gak entekno. Anjen aja oi wae. Minyaknya kan ini lho, kita ngetek no segong.
dibuak untuk genok mana? Ya. Tapi ya lur. Eh, ya bang. Mendelok-delok kene. Mendelok kontol miber. Mendelok kok nang sawah. Banyu kemerucuk. Kurang ya apa? Pasarane nang desa itu ya. Banyu ra tuku. Beras ora ya tuku. Kae delok sawah wis katene panen. Nek aku beras ora tuku lor, anjene nek aku tak akoni beras ra tuku nempur. Ha pedes lor, pedes sampe wedangan congorku iki lho, bek wedangan. Makane tak rewangi mangan nduk kene iki lur, men iso nempur. Sawah iki surung panen, dilok engkas. Wis ditutupi wae. Ayo lur mulai lur cepetan lur. Marane ija, aku kepedesen ngombe cincone mak ija wis melangari urung kae. Wis rampung po urung oleh gawe. Ayo. Diesel. Cincone mak ija wis rampung po durung kae. Pedes lur, enak. Nang pedes-pedes ngombe es cinco. Jan wis jos tenan. Ayo. Entar ra uman dintek mak ija. Nalar, SC wis rampung, wis dadi. Nah, kebenaran aku bari madang mlayu-mlayu mule. Oh, SC wis dadi seger tenan iki. Nganti kok cendol ngene, Lur. Lho, koyo penasaran. Lho, coba tak pasrah. Koyo dawet beras iki lho, Mas. Heeh. Seger iki. Tapi Mas rek iki lho. Hasile cinco sing giramban mau. Nah, iso dipasrah mbek Mbak Pipit. Iso dipasrah mbek Mbak Pipit. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan, Mbak. Gitu mbok pedes. Kok kowe iki ngombe nganti rambekan? Ngombe lambekan tambah kesel. Ayo. Sesuai. Ayo. Coba iso gak ngombe ambek makan? Kayak mau renang ngos-ngosan. Enak tenan, Lur. Iki makane kok jeneng tepat tenanan ta, Mbak? Aku rampung madang kok kene wis dadi. Seger tenan, Lur. Es meja. Ya. Es bam. Enak sekali. Enak tenan, Lur, Jan. Wis, sak jembangan. Tapi bodine elek. Ora apa-apa, Mas, ora berbodi sing penting rasanya. Kaya lendute sawah apa jenenge? Kalau mau lendute sawah. Cendol ya, cendol. Cendol dawet. Enak tak, Mas, yo? Enak. Nah, ya wis lur ya, iki mang wis bar madang, wis bar ngombe, wis jangkep. Kating ngetemno Elis les, yo lur, Bandung tak cepat-cepat dhisik, ganti daster adus. Ganti adus. Nah, ben seger ngetemno anak wedok les. Nah, ya wis lur, cukup sampe ini wae videone Bandung, dilu-dilu ning pokok sering nongol, sering ketok ben kita mbok kangen, yo lur. Matur suwun wis disupport, matur suwun wis didukung, matur suwun doane ya lur ya, seduo ya dulur onlineku. Bandung sepurane sing akeh mbok ana klerak-klerone ngomong ya lur ya, wis Bandung ki aja dienggo ati. Ancen lambene bekatokan koyo ngene iki wis anggepen radio bejat ya lur ya. Wis pokoke aja nesu, aja gondo, aja bad mood, wis pokoke ayo terus berjalan dan disupport terus ya lur ya. Ya wis ngene iki wae lur, tak dongakno sampean kabeh nek ndiwe nggone, muga-muga padha seger kuwarasan kabeh atuh blaine para rezekine. Amin. Amin ya rabbal alamin.